ngopo iki yo? Nah, delok harapan sih ta. Mana wis dipane yo. Yo. Celah ta perintah sih ta. Payah kaya iki. Jajane banter ora tau kerja, utang terus. Afif nang ndi Afif, Po? Dasane nelpon sakae we. Di WA angel sakae. Nang ndi sih yo, saya yo. Alhamdulillah, lagi nelpon. Halo, Wit. Halo, Bib. Kenang ndi kowe? Nyong nang warung Mbak Turipa iki. Menera. Jar pandu kerjaan. Siap, langsung meluncur iki nyong. Nah, tandani oh ning kene ning mbah. Oke, tak merono nyong langsung. Oke iki langsung ngai kerjaan ke Habib iki merono. Habib nang omah kae nabi nelpon nyong. Langsung duwe kerjaan, alhamdulillah. Karena gue bayar utang, nyambung urip, gue madiang. Kita neng ndi yo? Tanteni rada teko tak bel bareng. Teko. Nah, kira. Piye? Gue jarangmu ngai kerjaan yo. Iya iki meneng kerjaan. Kowe iki Nyong sebenarnya yakin, pokoknya kesuwun iki. Alhamdulillah ya Allah. Bel iki ngono nyo, bosen yo. Nyong we yo. Dur bocah sare. Dia jangan tersocal iki yakin aduh. Alah benci nyatane. Ono kok iki copit, copit apa? Covid. Kopet. Covid. Bro, pokoknya penyakit apa kae. Iya. Bre. Tak cek mana video? Mau bosen yo. Bosen yo. Nanti gue. Ono bos konveksi. Sopo? Bos Agil. Akil kok. Heeh. Jadi wes. Iya, Hah? Tiba nyong ning nganggur. Nanti bosan. Wah, aman. Lah bos ageng ndi? Yo kayak gini merono meneh. Aduh kecebak. Pelayan lah. Panase por yo iyo. Ya omong iki ya. Untuk kowe ngejek nyong ngene mobil aja mlaku iki kesel sini sini. Tak servis sih mobilnya. Duh. Kira dengan meneng. Panase por kok. Mau bos akhirnya ndi? Lah iki apa ore? Kat mau mlaku ra tekan-tekane priye? Lah iki tekan iki mah iki. Wah. Iki pun sedaya no, Pak. Lah terus sing niku pun dipotong. Udah. Hah? Wes potong piro? Bisa kayak bos. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Monggo, Mas. Iki jahite rendone modele belahan. Tahun corona koyo ngene iki. Iya Prejo. Yo ancon tahun corona ya ora kaya ngono. Bos, lah kapan pernah iki kerjane? Yo kerjane kok dino Senin wae, Mas. Oh. Ya Senin, Pak. Aku karo Apik rene meneh. Nah, wes ora apa-apa, kok tak meneh. Nah, Bibit. Wis bos, tak pamit sih ta. wis aku ya. Ampun, tak tambah dikit, Oh, Bos. dino Senin meneh. Oh, siap. Sip. Oke. Deham, Iki ramu kok. main gile di kuning. Sik potongane iki. Sopo sih? Dia Mas sama. Iki iki. Ayo
nggih pun Wis kelar kok. nggih pun kelas sedaya alhamdulillah niki. Nah masalah iki minggu ngarepe kudu wis ben bisa dikirim. Oh nggih, nah niki badhe dikirim ten pundi Mang? Ning Malaysia. Oh, ten Malaysia. Marak iki barang iki wis pesenan. Pun pesenan. Nah, wis dibayar. Oh, mau dibayar. Nggih pun makanya niki kula tak kan cepet-cepet karyawane kula saking kesane. Minggu ngajeng kirim kan? Iya. Nggih. Nek enji ora tepat waktu kok kelangan pelanggan. Bib, Priye? nyong kesuwono. Heeh. Wis diwene kerjaan nang base kowe yo. Daripada nyong nang omah nganggur. Ora ono kerjaan nyong we. Ora ada duit. Tang di duit. Muka ana gue, ora ada duit nyong. Utang akeh menang nang warung kae. Duh. Kesuwen men nyong. Heeh. Nyong wene kontaknya Vera, base Iki kae. catat bae iki catat. Kuwi apa? Ah, Kirim, biar. kirim. Yo yo wis. Ra kirim. Wes iki, Pak. Wis wis. Suno. Kowe ngesuk nek ana acara nyo tak makan karo bos akil po. Yo yo. Suno. Nah, yo beli beli juga. Beli Iki sore, Pak. Karo nyo ngesuk men kan ora awake men sehat, men kuat. Tenagane juga besok. Ayo Mbak. Nakal kan bosane Mbak Ayo. sing pesen awake dhewe. Iya, Mbak. iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun, Bu? Arep takon Samane sing wingi wis dadi padha Bu, dadi apa durung? sing pesenane gadane Bu sinten iki? buci Bu Puji. karo busite. Sing modele Sing ana rendo-rendone. rendo tapi sing potongan apa lajuran? Sing lajuran. Lajuran wae. Sing model kaya piye? Lah iki ya bener iki model iki. Sing model iki mengko dadine 3 dina meneh. Masalahe wingi libur Idul Adha. Di dina Kamis. Lah sesuk nembe do mulai kerja normal. Iya, Mbak. Yo ora apa-apa. Ora apa-apa seru dino. Tapi sing positif lho tenan lho. Bu, Ya tenan. dino iki kudu harus arep dikirim. Pesenane iki wis dimetti. Nek enji sampe mleset, duwite tak balekke. Nggih, nggih. Jadi lho. Berarti badan iki kok, Bos. Sing Iki iki. dibungkus niki. Sing iki Mas, sing iki Mas. Bener. Halo, mangke Pak. Wah, niki apik nemen nih. Iki wae kuwi contone kan. Bu, plastiknya pundi, Bu? Artinya apa? Nggih. Iki sampele sik. Nggih. Sing 10 kodi. Bayar ah. Mengko dadose 3 dinten malih. Masalahe rendone nembene wonten. Tur niki wingi kan Idul Adha. Dadose penjahite kathah sing boten mangkat. Niki sampel iki. Baris, lah niki seri warnane wonten pinten? Wonten gangsal. Biru dongker, Nggih. hitam, Nggih. merah tua, hijau sama kuning. Berarti satu kodinya 5 warna. Tapi kalau ukuran oses satu ukuran. Ukuran. Tapi kalau nanti jenengan pesen ukuran yang lebih besar lagi, harganya beda lagi. Oh ya. Udah cukup. Makasih Bu. Makasih pokoknya sip ya. Jangan lupa ya 3 hari lagi ya. Nggih.
Ya. Pun Bu, kula badhe nyuwun pamit nggih. Oh, Nggih, mun nggih. sami nggih. Nggih. Muga-muga pesenane jenengan tepat waktu kula nih. Nggih, amin. Muga-muga kerjasamane lancar. Dados barokah Amin, amin, amin panjenengan nggih. amin. Nggih, kula ndereke nggih. Ya tadi Bu nggih. Nggih. Ya Mas. Ya tadi Bu. Sami-sami matur nuwun. Pamit nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Gil? Alhamdulillah pesenannya tambah kata, pengirimannya ke luar negeri, Malaysia, Korea, Jepang, alhamdulillah ini bos. Lah iki wis bener kabeh kok iki catetane foto. Wih, ya alhamdulillah ini pun bener niki ambilnya 3 bener. Lho iki catetan iki aja sampai keselip kok, Gil. Nggih, Masalah betul. iki sampai Siap. keselip berarti awake kene mendapatkan kerugian. Oh, nggih sip. Nggih. Ben apa kerjaane lancar ya padha-padha dijogo. Nggih, Kerjane siap. sing bener. Nggih, Bu Bos. Sing teliti dikontrol sing bener ya. Siap. Wani napa ya, Gil? Nggih Bu Bos. Ya wis aku percaya karo awakmu. Nggih, sip. Ya. Gimana Bu nggih? Ah. Nggih. Kalau badhe lanjut berharian, Nggih. lanjut nggih. Iya, paling Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas, bosnya wonten? Ono kaya ngene. Bos. Ono tamu. Monggo Bu, pinara. Pinara ibu di niki ya. Pripun Bu kabare? Alhamdulillah sehat panjenengan panjenengan. Nggih. Ladekane jenengan? Alhamdulillah paling lancar, paling laris. Jadi kula nggih nderek seneng. Lah iki barang pesanan atasane, pesenane jenengan. Oh nggih. Nggih. Wonten punten Pun. Lah ingkang niku wonten rene. Bisa redo. Bisa redo. Dadose makin dalu barisan. Oh, barisan. Nggih. Lah mau nek jenengan niku nelpon riyen nggih. Tak kon ngejarke finishing-e lan jenengane mboten nelpon riyen ngetose kula mangke dugine jam 7 jenengan. Lah kok nyamenten kok dugi. Terus mangke dipaketi mawon. Nggih, tak paketke kula nggih. Nggih. 10 kodi niku. Oh nggih nggih. Niki barang atasan pun siap, Nggih. saged dibetosak niki. Nggih. Tapi menawi gamis rendone niku mangke dalu jam 09.00. Nggih. Niki tasik di finishing. Masalah finishingnya mboten teng glebet. Nggih. Teng tiange sing ngerjake. Lah nggih pesane disiapke riyen mangke jam 09.00 nggih dipakai tak pakete mawon nggih. Nggih mboten apa-apa nggih. Ya mungkin anu diparingi alamatnya mau. Nggih, lan jenengan beto mobil apa motor? Motor. Oh, kersane dikarungi mawon nggih. Nggih, Mboten apa-apa. nggih, Kersane nggih, dikarungi mawon. nggih. Mas Junit. Niki pun dicek niki Bu, mau Nggih nggih saya. nggih. Mati. Niku tulis riyen nggih. Blok B. Bu niki Bu, alamatnya jenengan ditulis nggih. Nggih. Alamatnya Jati Baru. Jati Tanah Baru. Abang. Jati Baru. Tanah Abang. Blok E. Blok E. Nomor 45. Blok E. Nomor
Iki alamat itu lho. Nggih. Nah kita titipke paket EJB Oh nggih. nggih. Lah niki berarti jenengan niku wangsul niku dalam rangka niku napa Idul Adha napa? Nggih. Nggih. Nggih, kami ku nggih. Lah Kami nggih pinjam napa nggih pangkat. ngoten nggih. Asale niku napa barangnya pun siap sedaya napa jenengan niku? Ampun, sasane sing pun. Sasane sing pun. Siap sedaya. Tinggal Nggih, nunggu sampun. penggone kita. Penggone kita jenengan. Lah niku barangnya sing liyan-liyane dibeto paket napa beto piye, Dek? Untuk Paket. paket. Oh, mangke dados tunggal Nggih. paket. Nggih pun mangke tak kirimke kalih niku sisan nggih. Nggih. Napa? Ongkose mangke derek kula napa jenengan? Pakete Nek paket niku piye, Mbak? Paket nggih tergantung perjanjian biasane ya. Nek kula rego sak monten niku biasane pakete jenengan sing bayar. Oh, paket kirim Mbak. Iya. Nggih. Nggih pun betul apa nggih. Berarti mangke kan kula mau ngirim ketok, mangke wonten resimi saking mriku mangke jenengan mendhet barang jenengan sing bayar. Oh, nggih. Cekap sampeyan kok. Nggih, punya kok, Mbak. Jenengan mangke nek menawi badhe pesen malih sing model liyane malih. Nggih, maka tak telepon mangke Ngomongnya sakit ngubungi. gambar-gambare tak fotoke. Oh, nggih. Dikirim nggih. Nggih. Ini cekak-cekak Terus ngoten Bu nyuwun pamit. Ada yang pamit nggih. Nggih, sami-sami. Ini kami nggih, Mbak. Mas June, karunge dikewokke ning nggon motor Mas June. Nggih, pun. Pamit nggih. Pamit nggih. Sami-sami Nggih. muga paringi lancar nggih. Amin. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Action. Wala ya Allah. Action. Ini sampai tidak kepro. Laupun. Wah, iya tuh. Lebih yuk. Ini sampai Mas, nah pernah kapan nih nyong mulai terjun? Lah kok Mas? Jumpa lagi dengan Eko Indrianto Channel. Kali ini Eko Indrianto Channel syuting di Kedunguri. Tepatnya di Pira. Nah, gue mau enak. Jangan lupa mau beli baju di sini. Oke, murah-murah meriah. Oke, keren. Jalannya sampai kemana? Mancanegara. Mana negeri ya? Jangan lupa di like. Oh ya. Jangan lupa di like, di share, di komen dan subscribe. Oke.